bareng-bareng kita joget semuanya bersama Aksa. Warungnya dibuka, ditata sendok canggire, panas kebul-kebul, nyampleng tenan, wedang rondene, teteng remang-remang, manis-manis belayane, sendela mopotro, sing dipikir mbok ora rumangsa. Bingung hatiku, diri ate doaku, gawe mriyang awakku. Iki piye, iki piye, iki piye, sendela mopotro, sing dipikir mbok ora rumangsa. Esemane bakule gawe bingung hatiku, lirikane adu gawe bingung hatiku. Iki piye, iki piye, iki piye, sandela mapotro, sing dipikir kok ora rumangsa. Ojo Kalisat, tepuk tangan dulu untuk Kalisat sore hari ini yo. Ayo joget bareng-bareng semuanya. Warungnya dibuka, ditata sendok canggire, panas kebul-kebul, nyampleng tenan wedang rondene, kota remeh-remeh, manis-manis pelayane, sendela mopotro, sing dipikir kok ora rumangsa. Bingung hatiku, lirikane adu gawe bingung hatiku. Iki piye, iki piye, iki piye, sendela mopotro, sing dipikir mbok ora rumangsa. Sandela mopotro, sing wis taksir ora iso apa. Ciro lupa. Atur para kanca, atur pambagya, dumateng para rawuh sedaya, matur nuwun saged dirawuhnya wonten ing Kalisat punika. Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodha. Atur para kanca, atur pambagya, dumateng Bapak Ibu sedaya, sangga bau pikiran tenaga, sarta batu lawan jiwa raga. Mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodha. Kita sesuwun dumateng Pangeran saged nindakake kewajiban derek dawuh Gusti ingkang Pangeran ingkang kasebat ing dalem Al-Qur'an. Nabi Muhammad ingkang dados utusan diutus dening Pangeran.
gambarke Raden Janaka salat kang kuat den gambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacagama nalika perang bentur Bratayuda pancen nyata ana tata-tata Jawa agama Islam iku pancen luwih utama Supaya akeh kodolan uga ujian neng atane wali songo kasempatan bacot critake rukune slawe wewayangan sadat loro den gambarke Raden Janaka salat kang kuat den gambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacagama nalika perang bentur Bratayuda sahadat loro dan gambarke Raden Janaka salat kang kuat dan gambarke Werkudara kang bisa ngrampungi perkara cacat agama nalika lagi para tempo Bratayuda. Pada bulan Maulud, bulan yang besar sekali. Pada bulan Maulud, bulan yang besar sekali. Iku peringati di acara tasyakuran. Mari kita bersama memperingati. Mari kita bersama memperingati oleh kaum Islam memuja dan memuji. Ayo para ayo para kanca nonton reog ning kene kali saksela merah pancen aki duwe gawe Pada bulan Maulud, bulan yang besar sekali. Pada bulan Maulud, bulan yang besar sekali. Untuk meringati acara malam ini. bilih sampun cekap kang dados atur kawula bilih sampun cekap kang dados atur kawula menawi lepat nyuwun nggih pangapura
langsung dipercepat Banyuwanginan. Kita menghormati kaum muslim beribadah sholat maghrib karena masih ada satu lagi tarian. Yuk kita persembahkan Banyuwanginan mengetan Jawa Timur. Yuk konco. Ayo yo. Ayo ke, ayo ke. Putar yo. Kerajaan Banyuwangi Raino Bengi
sampun paripurna kang dados kawula menawi sampun paripurna kang dados kawula menawi lepat nyuwun kuwi pangapura. Supaya badane rasa ingkang bimoco iram-iram kawula ingkang miturut agama. Ayo kaum muslimin muslimat sarta ansor lan fatayat padha kiyata anggone panghormat maring sing Nabi Muhammad. Ampun wong urip lan manghormat yen ana ing akhirat bakal keparingan sing kemenangan keningan. Ayo prakoco padha olahraga supaya badane rasa sinambi maca irem-irem kawula ingkang miturut agama. Ayo bangsa dulur Islam sedaya bebarengan Ramadan mareng meloke Nabi junjungan kita Nabi Muhammad. Ayo bangsa dulur Islam sedaya bebarengan Ramadan mareng meloke Nabi junjungan kita Nabi Muhammad. Oke, terima